Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Seperti biasa, nek bar ngeterno peri wis gak enek gawean. Mbak Isma yo wis bar apa jenenge? Ya apa-apa, bar nyapu, bar mbah, bar pisah-pisah, masak. Emang wis mateng pemirsa, masak sambel terong kok sawah enake. Dan iki dikei diteri daging inuk konggone mae juga kok pasar mbok konggone Mbah sapa mau. Sesuk pe tak oseng-oseng ambek pindang mak inuk. Segone jagung jos. Sewengi ora turu sampai jam 2 pemirsa. Kenapa? Wis mau untune lara bolong. Bolong ki entek kabeh untune terus karek cilik ngono. Munjem rasane. Terus kimang lara bisa ngombe obat sampai jam 2 gak turu dadi kimang ngantuk. Makane keterno sekolah kimang adus dhisik matane ben padang. Iya urung sarapan lagi bar masak. Ape tak poceki timbang rame apa-apa wis bar kabeh apa-apa. Ape ngombe kopi cah ben melek, tapi aku ngantuk. Sore iki milih klambi. Sore urung umat-umate bengi. Jam wis wengi. Jam 11 wis jam 12 ya. Umat sampai jam 2. Cokot rasane kok dipangan uler lho. Karena esuk sore iki sikatan terus. Kae wae loro. Loro kuwi tenan. Mending ngono nek lagune jare lebih baik sakit hati daripada sakit gigi. Padahal loro untu ki loro ning mbayeni. Iki klandenge gede-gede pemirsa. Di sore iki ngresiki klambine diperi. Untuk klambi konggone pajar wong kula nang kono lho. Nang Mbah Parini terus untuk klambi konggone Mas Pian. Akhir mulai apa kan masakku berkat tak gomblok dikeki wong ya gelem iki anakku iki wong. Menghargai sing ngekeki. Nah, nganu mbek ini perimpen pamine pian iki api-api cek anyar-anyar. Dikekno peri. Terus tak resiki lemarine iki ternyata krowak dipangan tikus gak roh. Jadi untungnya ora klambi sing apik yo. Klambi sing apik ning dhuwur. Sing ning ngisor nek dikrowak sitok ta lemarine kuwi kan sorokan. Dipangan tikus, mbek dioyohi tikus akhirnya tak ringkesi kabeh tak pilih tak dekek tas tak tokno kabeh soalnya untungnya wis sing cilik-cilik sing dipangan tikus kuwi. Sing wis gak sedeng peri. Terus tak buat nisan tak kotongi. Terus nek ndi rezeki apa tumbas guys. Mari atur peri jeli. Murah ndek kok ning ngasih kok piro ya? 250 kok piro ya? Jane iki lemari tengah kae iki yo sedeng kena kok klambine peri. Tapi leren mbongkari kabeh neh, jane sing elek-elek ditokno kok klambiku iki pirang-pirang nek dimulap. Tapi dia dhewe apa neh, kerdus apa-apa ya, sak kan. Ada sak. Ae wis tau sak tak pilih. Apa dikekno sapa sing gelem kadang ora gelem. Jane cek apik-apik klambine Mbak Isma ning wis cilik-cilik. Umbel ya. Iki dengi cek loro lho dinggo ngelep. Iki nek ning kene jenenge klandungan, nek ning gunung jenenge apa pemirsa? Nek ning enek lantara ya iso. Iki nek di pindang dioseng-oseng. Disambeli enak ora ya guys ya. Disambeli. Ngonten cah aku tiba gak duwe gawean. Sini gabut. Dingi sedina bu ae. Ora ngonten ra metu ora apa. Aku ditumbang, guys. Iki penak ya. Kerjaan iki sampai tuwek iki nek gak nanti berdiri yo tuwek tenan.
gede-gede iki. Iki nek biasa gak ceplus ngono. Iki ember. Kali iki pemirsaku masak apa pemirsa? Wis nyambel terong. Suwi ya gak tau nyambel terong. Oh iya, terus Pak Riko di ini guys nyepun apa beda mergawe iki lho, HP-ne ya rusak pemirsa. Enek halangan. Terus akhirnya gak nggo HP to. HP tuku ngenteni bayaran sik. Iki apa jenenge? Dene telepon gawe kancane. Disilai. Teko kono 1 hari gak langsung mergawe nggawe nggon turu, terus paling langsung kerja. Iki wis mergawe. Diingi ya wis kerja. Moga-moga diparingi sehat lancar ning kono. Iki pemirsa. Daerah perumahan ning gone Bogor, aku yo gak tekok Bogor endi pemirsa. Jakarta Bogor. Pokok ning komplek, ning perumahan, milik perumahan. Masang apa keramik. Di pokok ya wis. Dan ning kono ki wis enek wong wedi ki cek nunggu mandore ki ape duwe gawe. Dadi urung rono yo. Sampai sunat. Anake wis sunat dhisik, bersunat gawe iwah nungsu rono. Lagi oseng-oseng pindang, jangane lumbu, segone sego jagung. Lah gak iso membayangkan. Iki mbek pedo yo enak, pindang yo enak. Suwi gak tau kelang lumbu yo. Oh, udah enak. Aku ki nek Pak Riko ki kon-konan lodeh ki gak enek sing mangan. Ora patek seneng lodeh. Aku ki malah seneng ambek Peri ki senengane oseng-oseng. Peri ki nek mangan pinter, gak tau madu, gak tau apa sing tak masak dipangan. Gelem. Mbok kei useng lho. Oseng pentut kesukaane, pentut gedang kuwi. Terus oseng jamur. Oseng jamur kesukaane, oseng kangkung. Seneng. Mbok kei ngono kuwi. Neriman kaya aku, mangan juga lawoan, gak tekok. Bu, lawo iki gak tau. Bu, kene njaluk iki gak tau. Yo paling sing dijaluk nek pengen iki, Bu, gewekno seblak. Oh, iki nek matan jek njaluk. Pengen keno mie wis kuwi. Tapi nek gak tau dadar ndok ngono ya ora tau. Gak gelem ndok pemirsa. Kaya aku. Seneng ndok. Sesuk tuku pindang, nek pindang seneng. Iya, mbek oseng-oseng ndek iki lho ngene iki. Iki mbok oseng ambek apa tempe. Waduh. Buames bare mbek tempe iki wis inu. Rasa mbek pindang. Mbek tempe. Ora entek. Tahu ngoseng sore-sore sak mangkok pemirsa. Ngono ki yo. Tak juk ibu meneh malah. Pokok dia favorit. Yo doyan kok ngene iki. Anak iki gremban apa ae iki gelem. Kan nek nurun pakane rada rewel malah. Gak patek seneng jangan koyo menero, asem iki gak seneng. Sop malah gak doyan. Bentar lagi delok kas sampai mendarat meneh pemirsa.
cek rong bar oleh rewang. Kok wong ewah iki jek ijekan. Terak buan pirang-pirang. Ora cukup duit 1 juta, Bro. Marai dulur. Dulur iki sak ceblokane 600. 500 sanggon. Soalnya kene nek buah rokok ijek nganggo duit, carane ngono. Dhewe desa dhewe cara nek randu ki wis gak nganggo duit, nganggone rokok. Tapi rokoke sing ngene, cara mono ya sukun putih ngono ki harga 200-an. Rokok sing apik. Nek kene kan rokok sak eneke, tergantung kene sing apik. Icir ya, terus ngono tapi jek enek duwike, ra ketanggo piro 50, elek-elek iki 50. Nek dulur ngono 100. 100 iki wis akeh. 150 ngono kuwi akeh pemirsa. Tapi nek mendarat model kene ya ngono kuwi. Yo ne rinjingan dulure jekan. Kok ngerem iki kok kaya jangan marah. Aku ki ambek make wis biasa koyo mbuke dhewe dadi anger koyo anake dhewe ya koyo mbuke dhewe wis ning kene urip tahun-tahun anak iki pemirsa. Wis ora koyo mantu carane. Dadi wis biasa ngono kae gak nek matan gak boso, soalnya wis sering ning kene terus ngumpul. Beda nek karo sapa? Mbak Dian kan gak ning kene to, jarang awor dadi petuk sekali 2 kali gitu so. Nah mak iki aku sama mak ngene mak ngene wis malah koyo mbokku dhewe, aku adoh karo mbokku ya wis tak anggap koyo mbokku dhewe. Dadi masak apa ki ya gentenan. Oh, make kayak aku jangan, aku masak apa nek makan tak kei. Guys. Urip ning kene ya ora mok karo mertua tok baru baik iku karo sapa wae. Aku nek masalah panganan ngono. Ayo dipangan bareng-bareng timbang mambu panganan iki timbang diimbu sampai ning kulkas nek pirang-pirang abad gak aluk dipangan dikekno wis. Entek. Ngene guys. Iki wis akeh nek aku dhewe mbek Peri. Iku paling tak masak pindho kok pisan ambek tempe sing bisa pisang ambek pindang. Aku Peri seneng. Kan iki kan sing gak disenengi cambah nek ngene iki kok doyan pemirsa. Ijek favorit. Ngene iki pokok iki nek setiap harine nek gak hari Minggu ngono ya. Pokok ki sekolah sih, kan bar sekolah lagi doyan omah dicandak. Nek matan yo nek wis isu ketemu tamu ya wis nyandak apa-apa udah sekolah wis bareng mulai sekolah sekarang layah rame apa-apa koyo ngene iki mau wis bar apa-apa ya ngene. Jek esuk lho iki. Tapi ketoke padang. Walah, alhamdulillah kuwi klopone sok bakale mundoh guys kantil. Wis suwi lho pirang-pirang anu gak tau kantil. Iki sinagi ndek ini kae dipotes wong anggerane dipotes bocah wong gak roh. Dikira panganan kok piye. Wis lumayan tak mene-mene. Sampeyan nek dienggo degan, nek dienggo klopo. Klopo ijo guys. Bisa urip ning ngono encekno kariku. Disi pas cek mergane gudang tuku kuwi iki bibite 40.000. Sicoke kae tuku telung genteni mbak loro yo mati ra iso nandi. Tanggulung. Ya wis bar iki mek apa neh pemirsa yo. Aduh. Aku kesarapan kok lesu. Tak lanjut sarapan pemirsa kalian ngerti masakan mang sambel terong
Ya aku ki nek masak nek Pak Arigo saidik tok paling rong ngono kuwi. Nek Pak Arigo setengah kilo. Mangane kan akeh wong lanang. Mangane sakmene tok sarapan ya. Sambelnya ning pawon, guys. Sarapan, Nak. Ayo sarapan. Nyambel. Lho, mek sambel sarapan ki lho. Nyambel apa terong ya? Teri. Nak. Aku akhirnya banyak nyambel teri gak sido terus. Lah yo gak sido terus. Sambelnya sak. Mari sarapan pemirsa, sarapan lanjutane. Aduh, kekerok. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Sarapan. Panas ya. Suwi gak tau sambal terong, guys. Jerukane segone dilir panas ya. Maknya sampai masak jangan waloh. Terongnya gak pahit tok. Legi terongnya manggi. Meskipun jabone tuwek jerone cek enom ruwene isine. Mangan mbek ngene ketok wis enak. Aku kan bakal lawan malah mah. Orang lasak memangan. Segone anget-anget ibu. Wingi dikei bagian piring. Ora tak maklum tak masak sesuk dikelola udah sesuk-sesuk. Sing penting mangan segane, guys. Nggak masalah. Mau aku mbek karo anakku ngono malah masake santai. Paling wis entuk MBG, mungkin wis gak mangan. Mangannya sore. Anggur kesecelan. Cekot. Panas. Enak, guys. Monggo sarapan. Wah.
Oh iya, aku ki ape tuku bensin nih mir ijek dioplos ora yo guys. Soalnya ki bensin kawak jadi kayak tak iseni pas apene randu jek bok dadine urung isine. Sama ngisi enggak campuran nih apa pemirsa? Pertalite. Pertalite. Alhamdulillah ya Allah. Pedes. Tapi pedesnya jek enek rasa legi soalnya ning kene iki gulu nek. Nek nyambel. Alhamdulillah. Wis. Sarapane ngene saiki aku ki. Manganku ki saiki tapi engko diluk-diluk mangan, gak langsung akeh ngono gak. Ya wis ngono pemirsa, terima kasih banyak sing wis selalu support. Wis kei semangat, saran masukan wis ditonton terus, ikan wis gak di-skip, sepurane nek klerak-kleru nih Mbak Isma, tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya pemirsa. Nek maten ki wong mesti kene apike. Mesti kleru terus, enek salahe banyak-banyak, minta maaf yang sebesar-besarnya ya Mbak Isma. Pamit dhisik pemirsa. Becik ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampe ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.